nek kaya Mbak Eka. Nggih. Nek Mbak Eka nek sumben nek duwe kepengin cita-cita duwe garwa pegawe apa? Nggih, paling ora nggih mbok menawa ben padha ngertine nggih seniman, mboten napa-napa. Sing tukang gender. Heeh. Saben-saben iso lungguh jejer. Weh, ora pengen tukang son? Nek lho, situk gamelan ki lho pengrawit. Oh. Tukang son yo iya. Heeh. Tukang son. Aja nek aku lu aja tukang son. Lah enten apa? Kowe mung diuntiri ae. Aku mau dicoba tes. Potensi aku tak tutupi kok ora iso diuntirno. Iya. Ora tukang bonang. Saben dina bakal disayang. Weh, bonang. Nggih. Nek gender iki mau apa? Saben dina iso jejer. Jejer, gender. Terus menika tukang kempul. Heeh, kempul kuwi. Saben dina bakale kumpul. Weh, Terus dalang. Heeh. Mesti ditinggal melayang. Lah witekno wong golek kaya. Mergo kabeh disayang ngono anggere wis kenekan mesti tinggal lunga kok iso. Ngono ku lho ya ampun kok gedhe aku. Nek masmu ora lho, Kang. Nggih mboten kula pitados panjenengan niku nggadahi Mbak Yu menika pun lah kudune kudu bersyukur lho ora entuk ngeliya. Nah ngono. Wis aku ya mung kae. Nek pamane selingkuh ngono kuwi ora mungkin arek karo konangan Mbak Yu apa kok konangan ora mungkin wae Mbak Yu wis percaya wae to. Saking primpenmu kok. Rumah sakit aku sejelek-jeleknya orang gitu. Ya mboten to, panjenengan niku wanita, laki-laki spesial di mata saya. Alhamdulillah, luar biasa. Kayak itu kan nasi goreng, kalau spesial kan pasti ada sosis dan endoknya. Terus saya punya Begitu apa? juga panjenengan, spesial mempunyai kelebihan yang tidak bisa saya ungkapkan. Iya. Nah, nek pamane cara kaya Mbak manten kula kalih panjenengan kula Pak ibarate dadi kembang panjenengan sing dadi apa Kakang Mas? Aku sing dadi tawone, Nduk. Lah kok iso dadi tawon bakale aku piye? Yen aku nggondo karo gandaning kembang, aku bakal nyentup karo kembang kuwi mau. Lho, esuk bakale mbok entup awan tak entup meneh. Bengi tak entup meneh wong ayu. Esuk awan bengi mesti ngentup terus. Ya ampun. Umpamane aku dadi kompor panjenengan sing dadi apa Kakang Mas? Aku tak dadi kae pematike dadi iki ora dadi genine ya to. Ning dadi pematike wae. Sebabe apa? Sebabe nek aku iso matik atimu wis nuwuhake tresno kelawan aku wong. Tresno kaya gedene geni sing bulat-bulat ana kompor kae. Ya ampun ya. Dar sini. Dalam. Ngerti ra, sampean ki nek numpak pit motor mestine duwe SIM. Duwe no. Nah, mestine wis melu ujian SIM, ya ta? Jelas. Ya. Saiki aku arep takon dar sini. Ya, piye? Kok jangkar karo mbahmu. Wah. Iya. Dosa Dosa ya. Iki nek yuk dar sini. Yen sampean numpak pit motor ana rambu-rambu lalu lintas. Nah, nek kowe nyoto-nyoto wis lulus SIM, kae rambu lalu lintas kae ana warnane ana abang, ijo, kuning, ya ta? Ya. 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 Ya ngene wis tarep ngono kuwi ya, Truk. Ha iya. Ngerti ra? Yen ijo tandane apa? Mlaku. Mlaku. Kuning Persiapan. Abang Mandek. lah wingi kok abang kowe terus bablas wae, ayo. Kayak apa, Kak? Yang sekirane nek lagi abang iki mandek kok sik. Aja mbok terus ki, ni bar sini. Ora apa-apa ta? Kok ora apa-apa ki piye? Kadang ya bablas. Ayo ki dagelane banom. Nek karo gitar sini ya ngono kuwi. Walah. Batut ke yuk. Montor mbale jengker akeh korban kadrawasan. Dolae mesake sing nyakrang anak rapi Sopir sembro. aja padha
sinden jaman bingek iki langsung nyaut. Ah, wingi kae kula mboten saged niku Mas. Lah cilaka iki. Iya. Mulane untunge nek nggawa pesinden beberapa era ngene iki. Ayo. Oh, Yu Darsini kuwi tau nom ya to. Nek awake dhewe dong tau tuwa. Mulane Yu Darsini kuwi wah. Anggere wis metu sino Mandarin wah. Ditoke ya? Lah iya, engko tak tokke. Tenang no pikirmu. Ya kosek no ngenteni sangat no. Mosok ngetok kayane to iki jamir to kah? Ya di anu no mikir di asta no, mikir. Mik. Kah. Nggih, Kang Petro, Kang Dereng. Nggih, Durung wonten ngantuk to? Pangestunipun dereng no. Nah iya, witekno wong ngantuk piye? Nggih, pamane ngantuk ya ditambani sino Mandarin kok so. Lah iya. Suwi banget ya, ora tau metu ya. Nggih, leres. Jan kangen tenan iki. Wong netizen iki lho. Wonten lokasi para miyarsa tesih sami lenggah wungon jenjem. Nggih. Wonten live streaming ugi tasih kathah. Alhamdulillah. Ingkang dipun antu-antu menika gending klasik Lah, ugi nggih. mengke minggahipun dhateng rekreasi. Nggih. Jan mengke dipun antu-antu. Apa nama Bu? Gending Piye? klasik lan kreasi. Kok rekreasi? Ya rekreasi piknik. Nggih. Lah ya, rekreasi ning ya nganggo kreasi ngono ya, Kak. Nggih. Lah nggih. Nah, iki pancen kudu anu iki diaturke mergo iki ana piyai sing ngersake Leres. sinom. Paugi kepareng rawuh saking rencang-rencang WMC kok. WMC. Kang Petro nggih. Oh, nggih, matur sembah nuwun. WMC Ngawi nggih. Nggih. Weh, lah dalah nggih matur sembah nuwun. Nggih, wonten live streaming, wonten Pak Supomo, Pak Sapii menika saking SBA lan KAS FC. Oh nggih. Nggih. Kadang-kadang KAS FC kalih SBA. Ki Anom Suroto Fans Club kalian Nggih. sedulur Bayu Haji. Nggih, kalian Mbak Eka uget-uget nika Uget. UFC. Nggih, uget-uget Fans Club. Kok Nah. guyu to kuwi nganu grup wayangan kuwi, gak mbok kira grup jotosan. Grup jotos. Nggih nek teng TV niku UFC jotosan. Oh, ngono ya. Ya bener, heeh. Tapi nek teng jotosan. UFC rangkul-rangkulan. Ah. Yang kuyung murih majuning seni lan budaya. Nah, damai ya kaya. Nggih, damai. Jan, Mbak Eka luar biasa malam hari ini. Aku koyo Doro. Lan uga wah kadangku nggih matur sembah nuwun saking Mbak Kramat Mas Eko Suroso nggih tasih wungon matur nuwun iki anggere awake dhewe mayang piyaine iki mesti tekan rampung. Lah iya, ora dadi ngopo nggih sehat selalu. Ya diaturke iki kanggo kadang-kadangku Mas Joko Suwarno ingkang wonten ing Lampung tasih monitor ugi. Lan iki Pak Pomo wonten ing Jember. Nah, Pak Pomo Kak. Nggih. Pak Pomo saking KAS FC nek ra kleru ya Pak Pomo iki ya. KAS FC SBA. SBA nggih. Pomo Jember. Nah iya, iki karo Yu Darsini iki nek sino Mandarin iki ya kudu ditanya dengan bahasa Mandarin iki. Nah iya. Jenengan mulai bahasa Mandarin tak Mbak Yayi kalau wau. Oh, ngono. Ya nek nonton pasinaon UNS bahasa sastra Mandarin. nek Mbak Darsini, Yu Darsini. Nek Bu Darsini nggih paling ora nggih Inggris nggih Bu. Weh. Ini aku selamat apa malam kan good evening Bu Darsini. Panjenengane jawab, "Yeah, welcome. No smoking." ngono. Weh. Lah ya kuwi ngerti ra artine kuwi. Ngertos mboten to Bu panjenengan kok jawab kok no smoking. Malah welcome ke lho nduk nek arep selamat datang mlebu ngomah keset sik ngono nek. Keset. Basa Inggris kesete welcome jare. Nggih. Basa kesete welcome. Nggih. Dadi selamat malam nek arep mlebu ngomah keset sik nduk. Iya ta. Jan. Nggih, monggo anu dari sini. Ya, kaya ngopo? Wah, iki kangen-kangen karo anu Mbah Darsini. Ah iya. Wah, aku ndusuk pas lara ngono ya.
Wah, apa didulang. Anu adus ya didusi. Katokan ya dikatoki. Zaman biyen ya, Truk. Iya. Dikala neng gondang ae. Ah, kuwi wah rambutku isih dawa. Kowe dhisik tau nandang kunjana apa-apa ya, Truk? Ah iya. Kunjana apa-apa. Malah. Iya re, petuk yudar sini ku aku yo ngomong. Ya yo, alhamdulillah saiki uripe adimu wis alhamdulillah pinaringan ayem tentrem. Nderek remen ya, Le. Lho akan dile ngene iki susah aku. Wis tenang kok yo marai menitikkan air mata. Ora dadi ngopo. Yang lalu biarlah berlalu, gitu. Wong saiki awake dhewe wis menapaki masa depan. Ah iya. Awake dhewe wis kepenak, ya to. Wis tegese iki ya cukup nggo mangan, ya to. Cukup nggo anak bojo. Wis ayem tentrem jenjem. Wis ora kengguh apa-apa ya, Tru. Ora. Paling teni selane kowe, Tru. Ora. Ngomong selane. Mbak Eka. Sini sayangku. Kok sayangku waradine kok. Tegese iki sayang antara kakak dan adik ini lho. Iya. Nggih wong nggih tresna kalih panjenengan. Nah iya. Ono antarane adik karo kakek ki. Piye? Kok kakek iki? Pripun? Adik kalih sinten? Aa, kakak. Oh alah adik kalih Aa. Kok iso Pak. Ayo. Piye isih seneng to atimu bengi iki? Nggih pangestunipun. Semangat to? Semangat ndereke panjenengan. Ya kudu Wong semangat. tesih ditenggani piyai kathah. Napa nggih? Lah nggih no. Oh. Sami wungon lek-lekan tirakatan wonten daleme Bapak Sutresna kok. Alhamdulillah. Ya mergone kene iki ya jarang hiburan wayang kulit tok, Mbak Eka. Nggih, Miturut kabar sing tak tampa kaya mangkono kuwi gitu. Nggih kok. Mugi-mugi ingkang tesih sami wungon tansah pinaringan panjang yuswa. Amin. Rejeki lumintu. Amin. Rejeki ingkang berkah nggih, Pak. Amin. Mengke dados penanggap wayang kabeh. Lah karo amin. Nah iya, nek iso ya dadi penanggap kuwi Mbak Eka. Mergo apa? Dalang iki saiki akeh ngembyah. Nggih ngawi menika nggih dalang kathah. Oke. Menika ingkang ngasta dembung Mas Adit menika nggih dalang. Weh, iya adikku lanang. Ya. Iki ngaturke penuwun, iki nganggo alate adikku lanang Adit. Oh menika. Aditya Krisna. Nggih. Iki Aditya Krisna Madiun. Aditya Madiun Kutha Pecel. Ayo, bocah iki dhisik iki wonge iki putih lho, saiki kok lemu. Lho sakniku nggih putih. Aku dadi pangling. Terus sakniki nggih putih, lemu, gedhe dhuwur. Dhisik putih ngono lho maksudku iki. Putih merusuh ngono lho. Lah menika lek nggih tesih sami putih. Apane? Lho Mas Adit. Apane sing putih? Lho putih sak kulitane niku putih, gedhe, lemu, dhuwur, sikile papat lho. Sapi. Kok kaya sapi. Oh, piyai lemone kaya ngono kok. Ayo. Ya tak dongake Mas Adit ya enggal-enggal gadah sisihan gitu. Amin. Nggih. Jane ya arep digoleki arep apa to? Arep golek seniman apa ASN gitu? Nggih. Apa guru? Nah, apa pegawai kae Pertamina? Nggih. Iya. Nek Mas Adit niku kantun milih ning piyaine mbok menawa dereng krentek teng jenjang pernikahan. Lah iya. Nggih. Lah iya. Nek kaya Mbak Eka. Nggih. Nek Mbak Eka nek sok ben nek duwe kepengin cita-cita duwe garwa pegawai apa? Nggih, paling ora nggih mbok menawa ben padha ngertine nggih seniman, mboten napa-napa. Sing nggih. tukang gender. Heeh. Saben-saben iso lungguh jejer. Weh, ora pengen tukang son? Nek lho, situ gamelan iki lho pengrawit. Oh. Tukang son yo iya. Heeh. Tukang son. Aja nek aku lu aja tukang son. Lha ngoten napa? Kowe mung diuntiri ae. Aku Mung dicoba tas. potensiku tak tutupi kok ora iso diuntirno. Iya. Oleh ora tukang bonang. Heeh. Saben dina bakal disayang. Weh, bonang. Nggih. Nek gender iki mau apa?
saben dina iso jejer. Jejer gender. Terus menika tukang kempul. Heeh, kempul kuwi. Saben dina bakale kumpul. Terus dalang. Heeh. Mesti ditinggal melayang. Lah witekno wong golek kaya. Mergo kabeh-kabeh disayang ngono anggere kenekan mesti tinggal lunga kok iso. Ngono ku lho ya ampun kok gedhe aku. Nek masmu ora lho, Kang. Nggih mboten kula pitados panjenengan niku nggadahi Mbak Yu menika pun lah kudune kudu bersyukur lho ora entuk liya. Nah ngono. Wis aku ya mung kae. Nek pamane selingkuh ngono kuwi ora mungkin arek konangan Mbak Yu apa kok konangan ora mungkin wae Mbak Yu wis percaya wae to. Oh kandhane. Saking primpenmu kok. Malah primpen iki piye? Ayo piyai kok ya besus Angudiwadi. Yes, alhamdulillah, ya ta Kang. Terus karo ke iki adik lanang Lulut kuwi. Mas Lulut, piye Kang Asta Beduk menika nggih dalang. Nggih. Kuwi iki dalang hebat-hebat kabeh kuwi. Lah iki sing nggawa kendang iki. Oh iya. Ananda Subontot iki. Subontot. Kuwi ya dalang. Sajake ya iki ya iso nyanding terus bedina ya sawang-sawangan ngono kuwi. Apa ya calone apa ya seniman? Nggih seniman mbok menawi udakara dalu mriki nggih tesih teng mriki napa mboten? Enek fotone ya, Wan? Nggih mboten sah foto langsung tak tukne ngono. Nggih. Nah sekirane nek wis seneng iki ya ndang ditembung ya ta. Nek sekirane wis cocok atine segathuk wis rasane dadi siji ya ndang di lah secara satria mara ning ngene wong tuane ya ta. Nggih, ndak selak dipek wong kok gelo. Nah. Nggih. Mulane kuwi. Aja kesuwen-suwen. Sing putri ya ngono, aja kesuwen. Iya. Pacaran iki ya delo wae. Pacaran ini cuma sekedar pengenalan gitu. Pengenalan pribadinya masing-masing gitu. Aja kesuwen ning pacaran gitu. Nggih. Ngerti dhewe. Aku ya ora mudeng aku ora duwe pacar ya jan nggih ngono tok. Mula tak kandhani. Nggih. Oh dikandhani ngaten. Nggih nggih. Iya. Mbak Ika. Dalem. Arep ngatur ki apa? Wis. Menawi wonten pamundutan wong mbak-mbak sinden nggih tesih anu pareng lenggah. Nggih. Nenggani panjenengan mengke dumugi tancep kayon. Iki Abimanyu weh. Titip nggo simbok Sragen Biyung Darsini. Wah. Nek iso njaluk elo-elo saka Mbok Dar saking Abimanyu Jakarta. Iki winong eneng lho iki. Wonten request ela-elo saking Mas Abimanyu. Nggih. Wah, Abimanyu Unindra. Lagi kuwi mau jenenge Sinom Parijoto Mandarin. Urung nek ela-elo, engko nek urung uler kambang cucak rawa. Wah niku mengke. Anu Mas Abimanyu melengo kon delok YouTube one. Lho akeh kon nanyekno kabeh. Nggih. Delok YouTube bae. Nggih. Ya, titip nggo simbok Sragen Biyung Darsini ya. Nggih. Napa nggih niku Leres? Sik tak tokke dompetku sik. Oh nggih. Iki ditransfer kok. Dompetku enek duwite ra ya iki, Mbong. Nah, iki gen sah, gen disawang saka streaming. Nggih. Ki 200 sah kek mboke. Nggih, siap. Nah, ngono. Ya mbok rezeki anak soleh. Nek kuwi mbok soleh kuwi. Mbok soleh. Heeh. Tuh buke. Mosok ya sithike gak enek pajeke to. Lah dalan tole nul bayar lho. Lek kene rono. Lah iki kono dianu sik. Nggih. Kok iso karo anake kok iso niki. Oh. Iki lho ciri khas kuwi. Angger babakan ngono kuwi sak nek dihapusi blas langsung sut ngono kok iso. Ya, wis sah ya Bi. Ya muga-muga Mas Abimanyu kaberkahan, berkah rezeki ora bakal lokak nanging tambah samsaya kebak. Matur nuwun Le Abimanyu. Kau Unindra kuwi. Nggih. Mas Abimanyu Unindra. Nggih, dosen Unindra. Kula niku. Pimpinan Kerawitan Sanggar Unindra. Ya ini bagus, ngono. Menika dados tiket swarga meneh. Awar bubar sini tiket swarga. Mbok menawa panjenengan Bapak Ibu ngersakaken tiket swarga. Monggo. Andani kok wis nggo madangi kuburan lho. Oh nggih. Lah iya, sok iso madangi amal jariahmu ya to. Sok iso nggawa kuwi kuburan iso padang.
nek seneng anu nyicil tiket swarga. Iya. Iso dono weweh, ya sedekah, nyantuni anak yatim. Lah ngono kuwi. Nggih, Nah, mulane Leres. awake dhewe mumpung isih urip ya ta, isih diparingi rejeki ya. Pokoke sok suka Berarti- berbagi. Kula engko ya entuk jatah. Heeh. Bakale tak keke anak yatim piatu malah. Wah, luar biasa. Salut karo Mbak Eka. Nggih to. Wah, tetep lho. Lah mosok panjenengan dalang kondang ora ngeweki aku, engko bakal tak keke anak yatim piatu. Wah, tetep lho. Tetep aku wis duwe sasaran dan target sing tepat menampa kuwi mau. Sopo kuwi? Bapakku. Lah iya napa iya. tinggal Pak Mbok yang sakno aku kok. Walah. Meneng yo aku. Nggih. Wis cilik ditinggal ya Ya ta. iya to. Telagon. Ya. Apa Mbok esek? Monggo. Lah men kok Ela-elo. Nggih. Hela. Hello. Kalih jumeneng nek mboten jumeneng Ora mboten- anu ya. Nggih mboten ketinggal saking live streaming. Ora ketok ya. Sabab kula kalih budal sini. Heeh. Eka. Nun. Kok iso? Wis suwe ora kena ngade. Kurang suwet. Kula kalih budal sini Heeh. kok nggadahi grup Grup apa? duo kadas. Apa kuwi? Eka dari sini. Weh, Wah, menawi. anyar iki. Kula ngadeg nggih. Ibu kedah jumeneng Heeh. ketanipun. Ya menika kene anu dipun Yudar periksani kene ora apa-apa. saking- Wong zaman era sekarang ndak masalah, berdiri ndak masalah. Wong sampean ya urung sepuh banget tok. Aja melilik-melilik. Sampean iki wis enak apane? Sing kandha Suarane iki lho, tuwek. suarane. Antemane. Suarane iki lho wis enak. Panjenengan kita sih ayu nom kok Nah. iso. Sing kandha sapa tak antemane? Pak Anom. Oh, gak. Gak mani aku. Gak mani, mbok dimanek-manekke. Nah, dhewe iki grup lho kok iso duo Iya. kadas lho. Ngesuk Ah, gawe iya. kaos. Kaosnya didol ning ndi gatel kabeh sing nganggo kadas kok Mas. Ya iya. Piye? Jumeneng ora? Jumeneng kersane. Oh, biasane nyokek kok. Iya ta? Mboten. Ora ta? Karena ibu cokean nggih lenggah wonten nginggil. Oh, Cokean si sindenan pahargian menika buke. Lah iya. Nawi kadang nek kesel yo ngadeg, Ding. Mboten Bu. Nggih. Kene, ya engko sing kewek yo. Nggih, mau jumeneng. Kaya ngaten lho kok. kaya tahun ke lho yu, tahun 91 ya lho yu. Nggih. Aku nonton Yudar sini iki, wah, ngono. Weh, ngono kan. Hela, hela. Dipun tot. Aku iki lho. Anu, disapa dulu. Nggih. Wilujeng dalu Budar sini. Wilujeng dalu, Le. Nah, piye? Kan dile ngene. Sik kewes to, yaine ayu to. Kandhane kok. Aku ngene iki nek ning ngarep kamera nang guyu sesuk nek aku teko pondokan lek gejek tenan kowe ndek iki nyapa? Lah iya. Nek ora dadi ngopo wong kabeh iki sing penting iki profesional. Nggih. Profesional kerja, iya ta? Nggih, terus. Wong nyatane Gak. Ya. kai. Heeh. Ya yu. Kang apa yu? Ayo tar sini. Sengit saben apanah tresno. Kaget aku. Nanging saiki ora tinggal
Bisa mengguncangkan publik netizen lho iki. Kae gecek nih. Api lho Bu, pokoke sing tak kangeni sing niku mau lho. Elak-elo nganggo jegok barang. Oh, luar biasa lho. Iki sesuk mesti ana sing motong lho, motong terus diunggahke ning YouTube ngono kae lho. Iya. Nggih. Iki sejarah iya. Yudar iki sejarah. Dipotong wonten YouTube. Wonten TV dipun siaraken mengke wonten Indosiar. Jejak kasus. Jadi kasus tembang Ela-elo dipun garap Gumyak kalian Karawitan Nunggal Laras. Vokalisipun Ibunda Darsini. Nggih. Lho, ora hebat. Nggih. Lho kaya ngono kuwi sing cah monumental ngono kuwi lho, Kang, Mbak Ika. Ha iya. Ora lagu-lagu saiki iki ya pancene iso hit, iso viral. Nek ya mung paling sedina rong dina ya ta, suwe-suwene paling 3 sasi, 4 sasi ya wis kalis, ya ta. Nggih, kados to gendeng klasik mencen ngangeni kok, Kang Petro. Lah iya, wah kambang, gathik glinding, rujak jeruk, terus menika wonten laler mengeng, laler ijo barang niku sik kadang jadi kangen. Terus karo ukur bawuk kae. Apa? Bawuke sapa diukur? Cucur kuwi lho. Gendeng tatalon, cucur bawuk. Oh. Kok iso ngukur barang iki gatel apa piye apa? Lah kuwi mau. Dumeh duo kadasen. Duo kadas. Iya. Sembah nuwun, matur nuwun. Nggih. Dikan Mbak Eka mau urung nyanyi ya? Lah mpun wau. Apa to mau? Duet kalih Mas Gondrong Mas Pak Yono wau. Dek riyen dereng gondrong sak menika pun gondrong kaya Didik nyemprot. Nggih. Didik kempot tok. Nggih niku lho maksudnya pas kempot iki kakak nyemprot. Oh. Iya. Nggih Patres nggih kepareng tasih mungon lelehan. Matur nuwun lho Patres. Nggih. Iki kudu dikancani iki. Monggo sinten? Aku njaluk karo Dik Wanda. Nah, Dik Wanda urung adek dhewe apa dengi kok iso. Kok kadengi. Lah dengi jenengan apa tanggapan? Lah iya Dek wingi. Nggih. Iki wangele iki cekelane ya angel lho iki Dik Wanda. Lah nggih wong nembe anu naik daun cara mono sinden nembe naik daun viral akeh piyai sing nyenengi, piyaine dasare ya ayu lencir kuning nemu piring. Setelek pamane nemu gire kok nemu piring. Nek pamane luwe gak nek piring ya. Nah iya. Iki mau ninggalkan tresnan terus ya. Nggih. Saiki pomota anu
caosi tembang kangen nu piye? Mboten menapa. Lah iya. Tembang kangen. Ki kudu tambah meneh ora apa-apa. Oh nggih, dipun tambahi Bunda Darsini meleh. Oke. Adik sing hidungnya panjang itu siapa itu namanya? Mbak Arum. Aku lali lho, aku lalen mentoh. Aku anggere tak simpen nang kene iki angel banget iki. Mbok menawi panjenengan menika nggih kedah komunikasi to, mboten cah enom tuwek niku nggih kedah dipadake. Paling ora panjenengan nggih kudu duwe WA-ne Mbak Arum. Oh, terus piye engko? Nggih WA-ne Mbak Arum mengke dilebetke wonten WA panjenengan. Oh, ngaten. Mengke terus jenengan kalih Mbak Arum. WA-WA-anan. Oh, ngaten. Nggih, Mbak Arum nggih nyuwun izin mengke Pak Jatmiko, WA-ne Pak Jatmiko badhe mlebet nggen panjenengan. Piye to? WA-ne. Kah, dalam dikenake lho, dicethake. nomor niku Aja mung WA tok. WA ku lebokno WA-mu ngono ya. Beda. Asumsi kuwi lho. aplikasi ku. Aplikasi ini WA-ne Pak Jatmiko mlebu WA-ne Mbak Arum. Oh, ku anu to, nomor kuwi ta? Nomor nomor WA. Sing kleru aku kok, Kak. Nggih, so mulane jenengane ampun mikir werna-werna. Ora, aku wis tuwa ora mikir nego niku. Mulane tuwa kok gak ndang ditebas. Hah? Kaya pelem. Iki dudu pelem iki salak. Ngunduh salak. Nggih nek dereng. 200 meneh. Nggih. Lah iya, monggo 200 mengke ngunduh salak medal nggih. Nggih, tembang kangen. Tembang kangen. Mbak Wanda, Ki sarjana seni iki Mbak Arum pesindan kondang saben ngawi mesti Arum. Mbak Wanda iki anu ya isih sendirian juga ya? Masih sendirian? Tasih no, Pak. Oh, tak kira iki wis garwa. Oh, dereng. Tiwas aku mlokro ngono aku jare bontot, "Oh, ndek bojo kok, Mas." Seneng. Mangsa aku nek bocah dhewean kok kudu dikancani. Ora. Kekancan wonten panggung. Bener kekancan. Nek de anu guys, Arum? Barum. Heeh ta, Dek Arum? Sampun punya suami, Pak. Weh. Wes. Hong. Surem diwang karo. Iya. Nek ora dadi wong po. Prawan rondo, Dik. Sing penting seneng ngono ya. Oh, beda keyakinan kok. Lho kok iso? Jenengan seneng yakin tenan. Terus? Kene yakin ora kok. Iya. Gak nembang barang. Iya. Yo, ayo apa? Tembang kangen. Gumyak ramare ngantuk. Nggih. Dasare iki Mbak Wanda ki ya isih ijen. Wis lulus sing pawiyatan isi ya ta, Kak? Nggih. Aku ya muling karo si Wanda. Wong kowe iki isih ijen tak ibaratke kaya dene gedang sing lagi suluh ngono kae. Ngaten nika. Iya kudu ngati-ati sebab nek gedang lagi suluh kan ora dibrongsong wong ndak dicocok karo codot. Nggih. Codot saiki ngerti dhewe ta? Nggih, bahaya. Bar mangan ruruk tinggal ngalih. Nah. Kadung bolong. Sing mangan Pak Jatmiko. Anu kalah. Sini.
Senengane dikeke aku. Rumah sakit aku sejelek-jeleknya orang gitu. Ya mboten to, panjenengan iku wanita, wanita. Laki-laki spesial di mata saya. Alhamdulillah, luar biasa. Kayak itu kan nasi goreng, kalau spesial kan pasti ada sosis dan endoknya. Terus saya punya Begitu apa? juga penjenengan spesial mempunyai kelebihan yang tidak bisa saya ungkapkan. Iya. Nah, nek pamane cara kaya Mbak Manten kula kalih panjenengan kula Pak ibarate dadi kembang panjenengan sing dadi apa Kakang Mas? Aku sing dadi tawone, Nduk. Lah kok iso dadi tawon bakale aku piye? Yen aku nggondo karo gandaning kembang, aku bakal nyentup karo kembang kuwi mau. Lho, esuk bakale mbok entup awan tak entup meneh. bengi Tak entup meneh wong ayu. esuk awan bengi mesti Ngentup terus. ya ampun. Umpamane aku dadi kompor panjenengan sing dadi apa Kakang Mas? Aku tak dadi kae pematike dadi iki ora dadi genine ya to. Ning dadi pematike wae. Sebabe apa? Sebabe nek aku iso matik atimu wis nuwuhake tresno kelawan aku wong. Tresno kaya gedene geni sing bulat-bulat ana kompor kae. Ya ampun ya. Aku mlaweti. Saking seneng. Oh mangkono. Iso umpamane aku dadi kendaraan mobil. Heeh. Panjenengan sing dadi apa, Kang Mas? Aku kendaraan mobil umpamane mobil ambulan. Aku ra melu-melu kok, Kah. Lek kok saged Lah iya, engko ambulan terus aku dadi mayite ngono piye. ya paling ora sopere, apa ora wiu-wiu kae sing ning dhuwur. Oh, Mbak Eka seneng sing diwiyu-wiyu ngono kuwi ya. Iya, wut. Sok kapan-kapan wiyu-wiyu karo aku ya, Kak. Iya, awake dhewe. Aja lali lho, Kak. Iya, piye? Wiyu-wiyu kok. Awake dhewe apa mau mlaku bebarengan mesti ditekoki karo Pak Tresno. Arep ning ndi to, Mbak? Nika badhe nyuntikke Pak D ngono piye ya gak penak to aku. Kok iso. Lah kok malah mlaku karo aku kok dipadake wong lara. Lho, pemene suntik ki check up kesehatan itu penting lho. Iya. Iya, Pancen iya. baku. Kesehatan kudu dijaga. Mulane aku mling karo kanca-kanca mburi kuwi aja mewaton piye tok. Nah, Nek ya dijaga kesehatan. kesehatan kudu dijaga. Oh, kuwi. Kuwi wis tuladane wis akeh. Kanca-kanca seni sing kulino melek bengi. Melek bengi ku abot lho, Kang. Lah nggih. Iya, jane bahaya. Nah, Bahaya, memang kesehatan bahaya. penting ora gur kesehatan jasmani, rohani dan juga pikiran. Sebab kula wau mriki niku rada mbingungke wong teng mriki lak wayangan. Wau keng krungune kula teng mriko 1 anmu 3, 1 anku 8 teng mriku lak dangdutan sing samping mriku. Kula bingung. Terus kula tekok to. Heeh. Ting pertigaan. Menika Mas daleme Pak Sutresno menika pundi to? Lah kok Terus? panjenengane jawab ngene. Ora ngono. Lek ora gak gathuk to terusan. Ora ngono. Sing mbok tekok iki sapa? Ora genah peteng kok iso. Terus tak tekoki neh. Mas, daleme Pak Sutresno menika pundi sing wayangan ingkang ngasta Pak Jatmiko? Heeh, terus jawabe? Ora ngono. Weh. Tak tekoki bolak Ketemu wong kuwi mau jero ora wae ping pindho. ora terus tak tekoki meneh. Terus? Ingkang ngasta Pak Jatmiko menika karawitinipun nunggal laras aku. Terus? Dijawab ngene neh, ora ngono. Bareng tak sawang-sawang kok bae kuwi gendeng. Kok iso? Iya, bae gendeng angger tak tekoki apa wae jawabane ora. Kuwi wong gendeng. Panjenengan teng prapatan niku wau roh apa ora? Gah aku ora omong. Lah kuwi jawab kuwi. Kuwi jawab ora omong kuwi. Aku ora omong kok. Arek omong kok serimpet udut. Aku ora omong. Ya. Kuwi ora neh pindho kuwi. Ya. Sesuk tambakne. Ya, matur nuwun. Yo, bacot kene. Mbak Anggun. Anggun karo Winong. Iki seri kok ya, Nak. Nggih. Serine kok. Kok iso ayu-ayune ngene. Sun aku nek gedhe ya ngene iki. Jumeneng Mbak Wino. Piye nek sok gedhe piye? Ya cepi jumeneng riyen. Ya, ngadeg sik. Ini nang. Ngadeg sik nduk Cahayu. Winang. Winang ngene. Nggih. Kalih Anggun. Nah,
Sing Nah, sing ngeten iki lho. Lah, sing padha semlohene lho. Ngeten iki. Nah, aku diapit wong loro iki. Aku nek gedhe ya ngene-ngene iki, Sok. Tapi jenengan ora ngerti to, sampo kae enek sing kemasan botol. Terus yo enek sing kemasan saset. Kemasan santet. Saset. Saman saset. Oh, Saset. aku kemasan santet. Nyantet kowe gundulmu Sok. Piye? Iki kemasan botol, wong loro iki. Heeh. Nah, aku kemasan sasete ngono. Dadi kudu saling melengkapi. Nek botol tok nek nggo lunga ki angel. Berarti sampean khusus digawa lunga. Iya, ora apa-apa. Kayak tas ngono ya. Heeh, Tremos. Heeh, gak kok. Kadang diadahi cepuke sedeng kok. Kuwi adiku lho no. Kae barano adine piye? Apa? Jare sampean sing dedike. Iya, cilike Mas yo cilik yo tuwek kok iso. Oh, cilik suwek ta cilik. Tuwek. Iso suwek. Lah iya. Nyanyi. Iya. Lagune Ayang-ayang. apa iso kanggo nganggo gamelan? Kudu wae dangdut salah sitok ngoten. Apa sing lagi hit? Apa manut? Apa? Jangan ayang-ayang toh, ayang-ayang belum. Ayo wis kitir sumilir. Lah. Kitil apa? Kitir. Kitir nganggo R. Kok kitir? Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Kitir. Nggih, Pak. Maaf ya, Pak. Aduh. Kitir. Ngoplok iraiku dhewe. Kuwi ndakamu ya. Maaf. Ngancen Ndak sadar Piai lho. ini ki rada latah ta rae. Lah ya. Saploke serawung bontot iki lho. Napa, Pak? Saploke serawung bontot. Oh. Bontot sing ngajari aku. Bontot sing ngajari aku. Ngene iki digetak kancane cah lanang ngono malah. Ah iya. Hayo kentol, jengkol ngono ku lho malah nerokke kok iso. Oleh ngono kuwi. Kitir sumilir. Ndak. Nggih, napa kitir sumilir? Ayang-ayang Saiki. lestari. Mbok menawi wonten pamundutan, Pak. Lah, Oh. Napa, Pak? oh nek Mbak Winong lek spesialisipun jaranan. Oh, jaranan. Ya. Berarti kitir sumilir ya, Pak? Nggih. Kitir sumilir. Kitir sumilir. Bi, iki lho Winong arep jaran lho, Bi. Piye? Lah, Mas Abimanyu. Mas Abimanyu periksani lho. Disapa sik wong yang nonton, disapa sik. Mas Abimanyu, halo. Kamera mana kamera Mana mana ya? kamera. Yang mana, Pak? Kamera mana Yang kamera? ini ya. Ya kuwi. Ya. Halo Mas Abimanyu. Jangan lupa ngono. Jangan lupa Jaga kesehatan. jaga kesehatan. Dan jangan lupa juga Dan jangan lupa juga sawer. Sawer. Nah, ere sing cetha, ndelok ilatmu to? Wah, nyeweng no. Aku ya ulo. Nyawang. Oh iya ter Aidin wal Faidin ya Mas Abimanyu. Ya. Serasa dodo wong nek dodo video call-ane loro. Kok nesu to, Bang? Cemburu mesti cemburu ora. Oh, tau sampean meri to Bang Budar disawer. Cemburu karo Abimanyu. Sampean mele to Budar disawer sampean gak dikeki meri to. Ya. Abimanyu jur nyawer wae aku sing nyediani cash terus. Mungkin jenengan nggih disawer. Iki apa nggo sangu, jur nyuwar nyawer wae. Mungkin jenengan yo disawer bentuk TikTok niku lho. Oh iya, betul itak. Ya. Ya iki Bi, iki wong Winang lho. Winang wis tak deke iki lho, disawang sik, kurang piye. Dibatin, Bi. Harus ditepuk-tepuk karo anu padarane kegarwa. Garwa nembe anu nggih hamil. Cuk gen kaya Winang. Oh, percaya. Yuk, dadi. Yuk, dados ta.
pancen duwe spesial dhewe-dhewe ya Mbak Eka ya. Mas, nggih. Oh, Mbak Wina iki spesiale kuwi Jaranan. Tulungagungan. Ha iya. Pun jaranan Tulungagungan Mbak Winong wah ampun. Wah, jan kuwi Nggih. arep golek setir bunder ngono gampang. Nggih. Mong arep ngetokke Tulungagungan, wah. Wis piyai-piyai sing do lenggah kuwi wis Nggih. omeng. Wingi kula nggih ajar Lajang Kobes kalih Budar niku alhamdulillah sakmenika kula pun tumbas kendaraan kok Pak. Alhamdulillah. Kula ndek wingi bar niku mendet saking toko langsung. Waduh. Gris. Kes langsung. Edian. Mendet angkong kula nggih nyambi nguruk-nguruk. Tinggo uruk-uruk telek. Lari uruk telek. Nggih. Alah sambene kan. Nggih disyukuri tembe saged tumbas angkong mbok menawi mengke tesih anu berjalannya waktu iso tuku liyane. Lah iya no. Nek alhamdulillah dengan napa nggih wong sampean sakniki ya alhamdulillah wis kondang kaloka dijagating pakeliran ya disyukuri. Ku nek wong ora nampa wahyu wis ora bakal. Nggih wahyu nggih budi sok kadang-kadang rencang kula niku sing ngancani kula. Sapa? Wahyu Budi nggih utama barang niku. Lah iya, Wahyu Budi Rahayu. Nggih. Matur nuwun pangestunipun Pak Jat. Saiki anu Dek Yayi karo Dek sapa kae? Nika Dek Naja. Nazab. Mboten nganggo zap. Naza. Dek Naza. Dek Naza. Mbak Yayi. Mbak Yayi, gini Mbak Yayi. Aku asem. Kenapa toh? Oh alah. Sabimanyu ki senengane kok ya jur anu transfer iki nggo sapa neh? Nah, menika. Kagem sinten? Nggo sapa? Nggo sapa Bi? Kene. WA aku iki 200.000 nggo sapa iki? Kuwi mesti genah kuwi, wis jelas nek iki. Ah, 200.000 to? Wis genah nek ora nggo aku kuwi. Ora nggo aku. Ayo. Mungkin kok kabeh bakal sinden-sinden disawer karo Mas Abimanyu kok. Kandhane. Nggih. Piai Jakarta ki ngono kuwi. Ngono, pokoke engko nek pamane gak enek tagihan yo. Waduh. Dienggo Dede Winang no. Ah, Oh alah, Bibi. iya iya. Oh, tak tok kesik. Wah, jan kurang ajar kok iki saiki. Ora kaya ngono aku Mbak Yumu lho, Nong. Aku gak Iki aku sanggu cash cepet sesuk nggo sangu kok mung di Iya. mung ditransfer transfer ae. Lho panjenengan yo transfer genti. Hah? Kayak ono to Nong rekening. Oh, engko tak transfer. Wong Winong yo duwe rekening listrik lho kena. Wong tuwa ra mudeng BRI opo ra mudeng? Mudeng listrik iki. Wong tuwa. Bi, kisah ya Bi iki 200. Nah. Nang, iki kanggone Mas Abimanyu. Ayo, kameranya di mana? Nah, Ya. Terima kasih Mas Abimanyu. Semoga lancar rezekinya, diberi kebahagiaan, lahir batin, terus sehat. Satu keluarga semuanya selamat bahagia. Terus nanti semoga dedeknya lahir selamat jadi anak yang solehah. Iki omong apa? Ya kan belum tahu cewek apa cowok. Diajari Kak. Enggak, kan belum tahu toh cewek apa cowok. Jadi bingung. Ya. Jadi ya udah kalau enggak soleh cewek. ya soleh. Wah, Cewek. berarti Cewek. semoga nanti kalau lahir menjadi anak yang soleha, berbakti kepada orang tua dan berguna bagi nusa dan bangsa dan sekitarnya. Gitu ya. Terima kasih Mas Abimanyu. Dadah sik. Muah. Terima kasih Mas Abimanyu, Mbak Eka belum loh. Lah ngomong nang ngono. Lama Mbak Eka belum lho. Ngomongno. Ayo. Banget. Ngomongno. Rombongane barang kok dhewe ya Kak ya. Lah nggih. Jenengan sisan ora? Ora. Aku cukup donga ae karo. Oh, ora.
Jalukne apa ora? Hah? Jalukne apa ora? Apa? Jalukne apa ora? Ora. Oh ya wis. Mbak yo iki no. Lho piye ta? Sing ning prapatan. Oh, asem iki. Bali nang perapatan meneh. Niki lagune napa Mbak Yayi, Mbak Naja? Monggo. Tak weni kamardikan, pokoknya sing gumiak apa lagune? Tak weni kamardikan. Apa? Rembukan sik. Ku nek wis rembukan ya toh. Terus ngomong karo keluargane diangkatke jam pira. Mayit kok iso. Lah iya. Apa Dek Yayi? Lestari. Oh Lestari. Ya. Yayi iki ya. Wah. Wis. Apa-apa iso sinden yo heeh. Mm-mm. Nyanyi campur sari yo iya. Sapa, Mbak? Laris e nikat. Sapa to? Mbah, awakmu lho. Ayo kuwi ya anu kok apa rakan awak kuwi. Nggih, kok obat kelek. Lah iya, apa aku mau ngomong apa? Roll on. Kuwi kleru. Sing bener laron. Nah, ya wis. Yo. Apa, Cah? Diaturke. Matur nuwun. Baik ah. Iki lagu sing pungkasan. Sadurunge lagu pungkasan Mbak Eka pamitan sikno karo Nggih. para pamriksa pamirsa. Nah, Nggih, kagem keluarga ageng Bapak Sutrisno lan para miyarsa ingkang rawuh dalu menika. nggih. Matur mbah nuwun sampun kersa nimbali kula. Kapuruh kula saged nderek sowan nderekke panjenengan Pak Jatmika. Nggih, matur nuwun. Tamtu kathah sanget lepat kula dipun agungi pangsami nggih Pak Jatmika. Nggih, dawa Nggih. sami-sami. Nyang Solo tuku tahu. Mm-mm. Keluarga ageng Bapak Sutrisno tansah pinaringana sehat selalu. Ya. Menang Solo kok ya tuku susu. Pak Jatmika ya tansah panjang yuswa selalu. Amin. Ben iso ngejak aku. Amin. Ya. Amin amin ya rabbal alamin. Ya ora dijak aku nusul.